Walah lele, Pardi. Bocah dikon mek kayu. Kok ngasih ramuleh setahun. Dinteni setahun ngajak sesasi. Sesasi 2 minggu. 2 minggu ora tekan omah-omah. Iki men paling gogor ning kedung dilek. Ya arep-arep tenanan ngomah enek gawean. Ndek gawe lagi separo. Kok kayune entek ora teko-teko. Ndak ngene iki no bocah nek ra brojol kok bolongane wong tuane. Anane jan ngedap-edapi tenan. Bocah kon mek kayu kok ora tekan-tekan. Si digoleki mang ngapane ngene iki mau. Arep-arep kayune kasek dengkul ameh dilebokno pawon. Goro-goro ngenteni bocah siji. Ngene iki seneni wong akeh goro-goro Pardi. Didi Pardi. Anakku dhewe tak lebokno neh. Gawe wirang wong tuwa. Kamu wis ndrah kayu entek dengkul iki dilebokno. Wis tak sabarane wong-wong tuwa tak entenani. Bocah jan depan beluk ora muleh-muleh. Sabar wis ora karo brojol kana wong tuwa yang ngene. Sabar, ndak cepet nom. Kaya apa abane? Ketoke kaya wis teko. Pardi apa sapa kae? Ketoke ya mak biok ngono abane. Apa wit jati sing ngambruk ngarep omah kae? Jajal tak inguke nek Pardi tak ajake rembukan tuwa, wong do nglumpuk kabeh. Jajal nek ora tak ganjing Pardi nek. Kok ora cocok Pardi. Nek bener Pardi tak celuke. Di Pardi. Di. Ya, Mak. Ya tak moro, Mak, aku. Wis krungu kiri ora kok budek. Yo Pardi tenan kae. Bocah ditanteni kok. Sida entuk kayu ta ora iku, Mak. Rene le, tak omongi sedhelok. Jilak-jilek ning kono. Ya, Mak, tak rono aku lagi ngebrokno kayu. Iki ana apa leh wong tuwa kok bengak-bengok ke makas kae tak paranane are. Di Pardi, rene le cah gandeng tak omongi. Ana apa, Mak? Rene linggih kene. Ya, linggih sik sing tenang. Tak omongi cah gandeng. Ini make tak takok. Kuwi ndi iku mek kayu kok lagi muleh iku tekan ndi? Ceritane iki pol dawa Mak iki. Ini tak critakno, ora dek bakal tutup Mak marani. Wis cerita ya entuk cerita. Ne yo ora salah dawa-dawa. Penting intine ae kepiye kok lagi muleh. Apa tepan gogor ning kono disinggahno apa metu dhewe mengko. Juk-juk wis muleh. Ngene lho Mak iku mauku. Aku mek kayu ngantek blumbang sing ambane sak empo iku tak lumpati. Amarga apa? Ya iku mang karo wong tuwaku kudune ya sing open, masalah kayu, masalah banyu. Iku Mak marak iku. Bener. Ning kan mek kayu kok masih laur-lauran. Yo le, ning omah iki dinteni wong berah le. Kayu wis entek. Lho, ngasek dengkulku ameh disugokne gara-gara kowe ra muleh. Nah iya, ngene Mak genten iku. Ah wong kayu ku ya ora kok iso muleh dhewe, ya leren dipeki, direnceki, bar digawa ya dibongkok Mak. Saiki yo gak ana mobil, sepeda,
Ya ora ono. Kowe wis ora usah dawa-dawa. Aku mbok kon rene mengko ono apane? Ono apamu gampang. Ngene lho, Di. Wong kowe ku ya anakku. Kok iso kowe dhewe sing ndadi mbungkal iku tok dhewe iku tak sunatno iku piye tok nyunatno? Kebeneran apa meleset ngono lho. Kok kandhane wong tuwa kok iso merengkel kene ngati guru-guru kowe iki. Bocah diomong, ya wis kene tak omongi. Ngene. Kowe kan wis gedhe. Heeh. Nah, wis gedhe, Iya. wis tuwa, Iya. tenan tuwa. Tak akoni nek tuwa, Mak. Oh, ngono. Iya. Nah, jenenge wong tuwa iku ya slot suwe ya mangku wong wedok. Iku slot-slote. Nah. Terus iki ning kene iki aku yo mikir kowe yo anakku. Serintil kaya anakku. Iko serintil kaya wis gedhe. Iki aku ndek pikiran Pardi. Iya. Kowe tak jodhokno karo sing anakku jenenge Srintil. Kowe iki ki wong tuwa kok malah mari edan tak kepiye. Srintil iku gak mas adikku mbok ngawinke. Kowe iki urung ngerti critane iki. Nah, jaman bengen, jaman bengen iku boem. Boem dhewe iku lunga merantau ning kono Jabal Kelak. Wah, Jabal Kelak mbok apa ndi kono kae. Iya, iya. Mulai yo entuk bejejet kowe iku dibrojol diuncalno ning Jawa iki. Mbok lunga neh kowe ra diurusi. Nah, ngerti ceritane? Oh, iya iya, Mak. Ngerti, Mak aku. Iku sing jenenge anak cupon kae. Cek cupon iku lho. Lah, Anak kupon, Mak, jenenge iku. nek jaman dhewe cupon. Oh, iya, nek jaman ben ki gak ngerti, Mak, nek jaman ben iku cupon ditari. Kowe ndek ben anak cupon, iku terus tak pek anak. Iya. Aku meteng suwe ora meteng-meteng. Heeh. Entuk kowe iku kebrojolan kok sing wonge lanang niku wong mbah ame mbah amendi lho arti aku. Iya. Balik ning negarane brojolan dolane mbok balik rono terus suwe pirang tahun aku lagi ndi bocah iku jenenge saiki dindok ning mburi kae iku. Srintil iku. Nah, terus aku ndek pikiran nek kowe terus tak jodhokna karo anakku sing paling ayu sak RT. Ngono iku, Mak, jebule iku, Mang. Lah ya kok aku kok mbok perintahi, mbok kongkoni ngono aku ya wis manut jebule iku meng ana sithik-sithik ya ana apa wigatine. Yo kan pikirane wong tuwa dak yo ngono ale Titi. Yo ben rada kepenak. Ben gelem, ben ora ngurak. Ngono lho. Ben ora ngurak wong wis tuwa. Nek wayah diunduh piye nek keteman ciblok dhewe. Dak bonyok. Karuan kira nek bocah demlok-demlon. Yo muga-muga gelem nek ngurak-ngurak lah. Ya. Ya wis, Mak. Srintil celuk, Mak. Engko kon rene. Tak celuk tenan. Ya. Celuk. Tel Srintil. Goreng gereh. Ben dimumindo Kang Pardi karo simbok kae mang. Goreng nang gereh ben blingor lambene kok. Orang asin lebon segoro sisan ben orang asin. Srintil. Sri. Ya, Mak. Bengak ae. Gremang ae kok lambe turah. Wong nek wis kempot perot kok lambe turah. Nggih, Mak. Bengak ae kok lambe turah. Tak oseng warna gereh malah. Wasin sisan. Kabeh di bengak ae ora nek bari. Wong tuwa. Apa yo nek wong tuwa wis ngono iku. Wis muga-muga aku sedaya orang ngono iku.
Nggih, Mak, tak moro. Tani. Del, Srindel. Rene nduk Cahayu tak omong. Rene. Ngomong enek kangam iki lho. Nggih, tak mrene dilek dhisik. Rene sedelok. Yot. Pripun, Mak? Ini nduk tak omongi Cahayu sing dina diblong dinol bokonge. Nah, Pardi ku bakal tak jodhokno kowe nduk Cahayu. Wis muga-muga gelem. Lho, Pardi kira yo kang aku ama. Kok sampe jodhokno karo aku? Iku terus metu pirang perkara. Mboten purun kalau nek kalau Kang Pardi. Wong niku kangane kula kiambak kok. Nek wong ya wis tuwa ngoten ndak. Kula ndak isin, Mak. Dek kula ngeten-ngeten lah. Yo wis ngene nduk, wong saiki kan yo kebo nusuk gudel. Saiki ora enek zamane gudel nusuk kebo. Wedok iki sing apik ya kudu nurut karo karo pakane sarene. Nek ngoten iki ceritane, kula mboten purun, Mak. Wis kula luwih apik penak balik merantau mulai kula. Penak teng mriko. Cah nom-nom. Tur ya awake putih-putih. Mboten kados Kang Pardi kene kula niku. Nggih ngapunten, Mak. Nek kula gadah salah, mboten purun nglegakne atine sampeyan. Wong kula nggih anake sampeyan sing ayu dhewe. Nggih nek ngoten kula nggih sesuk kula mending lunga mawon, lunga balik merantau mawon. Ya wis, nek iki do ora gelem, kowe ya ora gelem, Nduk. Kang Pardi yo ketoke yo seneng nek wonge wong bocah mengkene dapure li entuk sing demplon-demblok ngene iki ndak yo. Wis tak celana Pak RT. Tak trimo aku tak semoro ngene Pak RT. Karepe mbok iki ben didukung karo Pak RT. Nah, tak ngebel Pak RT aku, Nduk. Sadurunge kowe lunga, Nduk. Wis lunga, sesuk lunga. Engko bengi jam 12. Pak RT mesti setuju nek karo aku. Wong Pak RT saiki ya wis ngene karo iku. Nah, iku sebenarnya Pak Am, Pak RT iku. Ya, ngene le, iki cah ganteng. Anakku wedok tak ceritani. Ya, nah, wis reti sebenere anakku wedok sing demplok-demblon, ya ngono iku mang. Nek wis di ati ya ngono iku mang. Ning ya karepku ya kudu tak ngenekno karo kowe, nek ya kowe ya nganu lah. Wis rodok lah wis karepe piye wis ngono. Dintenono. Ya wis, Mak, nek ngono aku wis ora sida. Wis aku tak mek kayu ae, Mak. Ngono le sing mbok karno le. Nggih, Mak. Ya, wis kemek le sing ado sisan rono. Sinuwun, Mak. Nah, wis aja muleh nek urung ganduli rondo 5 kene. Dadi mek rondo liyane. Sendiko. Wis kene. Ya, nggih pun, Mak. Nek ngoten kula nggak tak nerusno. Wong kula wayu goreng greh ning ndi kaya kanggo mangane Kang Pardi sampeyan. Nah, pun nek gosong malah kula sampeyan seneni. Nggih pun. Ngapunten, Mak. Wis, do lunga kabeh ya lah. Anak loro rasa ditata. Aku tak ngenakno awakku ben lemu. Karo ngenteni dudu anyaran kae. Ndara iji iso ning lumutno wong 5. Lah ya ora. Urip-urip dhewe wong tuwa. Wis pegel atine wis. Wis tak merem mataku, layah-layah.